nek musuh wong saiki ya kan engko tanggane duwe ngene disensus, gak duwe digawe nyek-nyekan, padahal ya kene gedung sangan jempalian golek gabang, golek sembarang dibelani ngasak ngalor ngidul, tapi sik pancet ae dicacat karo tangga. Nek pengen ngurusi uang iku ojo setengah-setengah ya kan, urus ana uripe pisan, bayar ana listrike, kek ana mangan, sekolah ana anake, ojo mek ngurusi mek masalah nyangkem tok, iya kan. Engko nek bareng diasap karo Gusti Allah, engko lambemu pindah bathuk, engko jarene sulapan. Engko nek wonge sing kadung mbok bule iku kadung mangkel kon dicodet lambemu, engko jare sulapan. Iya gak, saiki dadi wong iku wis gak usah ngurusi tangga, gak usah ngene ba tanggane ngene-ngene ba anake tangga ngene-ngene. Gitokmu kaya api-api. Oh, dadi ya wis ngono iku, ya gak usah lah. Gak apik ngono iku aja diterusno ya yuk.